sembah mireng ulun. Kapur boring sang murbeng narbuko biwaraning suko kinaryo bebukaning kondo sesarengan hangunjo akan pujo puji sesanti kunjo meringarasaning gusti bonggo pinayungan kolo cokro durgo mendak kolo sirno hayu hayu rahayu rahayu wakang samyo pinangyo nenggih katidin suryo kaping sedoso wulan Maret muhong onowong agung kang tatsewe gono tepi parmaning merdo ang rakit kang sekarat ya moncowarni yo kembang poncowarno kayu klepu dewon baru jayon baru tepok suwoso pupus cinde pari joto kencono rineng goku mandang ingkang gong solo kononto sasmito yekti kalamon kang hamengku gati sawe go ngentas putra mahar biosi handau pakenat mojo kinasi nenggewong bagus aris dwi cahyono kang bos tumapa akiring dewa sogyo sawe go nambut sih sutresno susilaning akrami hamengku wong ayu pipit endah Febrianti atmojo kinasih bopo Sugianto ibu Boyati wingking desa Sendang Jambon Ponorogo miloing kalenggan mangke kang hamengku gati bopo Parwoto ibu Mesmatin Ngloning Slaung Ponorogo amun dong irawing sagung poro merdo tinangisan keparengwan jurung sih bungo pangestu dan irarso netepi dharmaning merdo ngentas putro maharegyo siwing kalenggan mangki teman lampaing upacara widagdo sembodo kang sinedya lulus kang kinayo dadi kang kaesti nyoto priagung kang sinuyutan dening para kula wangsa mula boten momo kalamun ta ing kalenggan mangke kula wangsa agung cinaket kang kasduan jumenengi lampaing upacara Bapak Ander Lononan Samya Manjing Madyaning Wispo Pahargyan Urut Gegandengan Asto Kelawan Kadangi Dewi Dewi Jejel Riel Tumpang Dengkola Ben Pamidangan Hawit Saking Keng Poro Werdo Kang Kasduan Jumenengi Lampaing Upacara Bebasan Kan Bangkit Andoyong Doyong No Pancak Sujining Panda Piagung Bale Winanggun sedaya mung sawe go memuji mring ngarasaning Gusti mugi lampahing upacara widodo widagdo parawa madya wasana manggya basuki sagung para werdo
paring munjuk atur ing kalenggan mangke jauping temanten wong bagus Aris Diwicah Yono wong ayu pipit Indah Febrianti kang ginelar prasojo Romo ibu kang hamenggugati Popo Parwoto ibu Miss Martin tan kasileren pribadi ananging ugi sineng guyong kadang-kadang sinaket Yuni Rias pengantin Jack AP Multimedia CR Fotografi kadang-kadang Madu Koro Campur Sari tan kantun ugi Pink Audio jumbo haken raos poro tamu dengap tumapa ingkati upocoro bandul kerami tasakuran poncori jauping temanten kalamban sedoyo kang pinitoyo usamigo rumegeng karyo pramilo ingkalenggan mangge unggeling gongso katenggulo Pink Audio natian tering suwuk prayogi lambun siniket wektal katur kunjuk dumateng kadang-kadang saking Madukara.